Ayo ke Mas yo. Berdiri, utak tang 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 tang. Oke. Birnden. Mbak Birnden. Ya, iki sak putramu ketok umurane Mas Gareng. Oh, tua anakku. Iya ta? Tua anakku. Nggih. Tua anak sing ragil kowe mungkin kowe kalah tua karo anakku. Wah, jan sinden saiki iki nom-nom ayu-ayu. Heeh. Disawang enak. Suarane apik. Suarane apik. Heeh. Ngomong sayange gur siji. Apa? Ora gelem karo aku. Ya gak gelem aku. Saman wedakane putih kaya ngono kaya balit ngono malahan. Kowe ora ngerti kok yen kita ilangi wedakanku malah saya elek. Ora jenengmu sapa to, Nduk? Nggih, kula Birgita Ayu. Birgita. Heeh. Ora kowe iki candi. Kula Kediri Jawa Timur, Pak De. Birgita iki apa kowe anake Walanda? Ora. Lah kok jenenge Birgita? Ya kae pakku mergo kemendemen mangane dadi aku, Pak De. Oh, dadi bapakmu ngombe bir kemendemen. Heeh. Terus anak-anak kowe. Iya, ketoke ya ngono, Pak De. Oh, ya mula tanggoku bener tanggoku kae jenenge Congyang Jin. Apa kuwi? Bapake mendem Congyang metu anak siji. Oh, nek ora apa-apa. Masih apa-apa kuwi jeneng kuwi wasiat saka wong tuwa. Heeh. Lah Mbak Birgita iki cara buah apa Mas Gareng? Iki sing diarani buah anggur ya iki. Ha iya. Urung dipangan disawang wis seger. Oh, iya. Rasane iki seger. Lah Mbak Winong iki cara buah apa? Iki Heeh. klengkeng. Kok iso klengkeng? Ketoke lak ketoke kokoh ning sejatine manis ning ati-ati. Kowe yen mangan klengkeng ora waspada ngletak kentose kuwi bahaya. Lah lek keseleken. Lho, Keselek kelengkeng. kok kelek to iki? Klengkeng kok kelek. Kelengkeng. Klengkeng yo ora mangane siji-siji. Ngono. Ah, iki klengkeng. Lek Mbak Dian Munasirah cara buah apa? Iki. Nggih. Iki jeruk. Kok Jeruk. Jeruk ki lagi disawang wis nyenengake. Heeh. Nadyan ora mencorong ning disawang tok ki nyenengake. Oh, Menyenke. Lah jeruk kan akeh enek sing legi, enek sing kecut. Iki jeruk apa? Aku ora ngerti wong aku urung tau dilat. Oh. Bener. Wong takone wong iki. Ora tau dilat, biasane dilati desel kok kuwi. Ya ora to. Terus kuwi Mbak Okva cara buah apa? Iki Ha. pir. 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 Pir to? Pir. Pir ki tuku wong ki dikeki yo pir.
Oh iya. Pir, buah pir. Ah, bojoku, awas nganti elek. Jambu weton Demak. Wah. Berarti Nyenyeger. jambu air. Jambu air weton Demak nyenyeger ati. Oh iya. Mbak Tuti kayak sebelah ibu kayak sih. Lah iki. Tapi kudu Mbak Tuti apa Pak De? Apa? Melon. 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 Nadyan wujude njaba ki keret-keret. Oh. Ning yang dibelah ngono ki dipangan seger rasane. Oh, melon. Melon. Iya. Mbak Lia, Mbak Lia. Mbak Lia. Lihat sih di Sebelah Di Mbak samping Tatin. Mbak Tatin. pace. Kowe kok sia-sia. Kok mbok sia-sia Kok wi. sia-sia piye to? Wah. Pace apa manfaatnya? Pace ki iso dienggo jamu. Oh. Jamu apa? Jamu penurun darah tinggi ya. Karo gak tau ngombe. Gak tau ngombe kok. Ora tau ngombe to? Gak tau. Kok yo diombe bareng ya? Pace itu ana manfaate, Mas. Iya. Betul. Dan kepiye-piye sindenmu kabeh bermanfaat. Loh, lah Mbak Tatin urung cara buah apa Mbak Tatin? Wah, ora wani. Lah kok gak wani? Gak adil engko. Kok tak onake buah mekrok ya. Wis mending murah wae Wah. aku. Ah iya. Nek tenanian bil kita ki isih sekolah wis lulus nduk saya. Sampun lulus Pak De. Sarjana seni niku, Pak. Niki luar biasa pesinden ingkang pun beto Mas Cahya. Tadi niku S1 semuanya. Nggih. Loh harus niku Pak De. Seorang wanita Sing itu harus S1 berpendidikan. niki tutik dok niki. Niki Mergo yen siji pilek. Ya kabeh S1, kabeh Nggih. S1. Loh, niki Mbak Dian malah magister seni. Magister S2. S2. Jadi ojo sok nyepelekke dan jangan memandang rendah seniwati karena Betul. sekarang sudah sarjana-sarjana. Nggih. Nah, nggih. Iki Mbak Birgita Nggih, Mbak pamundute Dayan. ya kuwi tembang kangen. Nah, nggih. Monggo langsung kemawon diaturake tembang kangen kunjuk dumateng sedaya kaya para pamirsa, para lenggah ugi ingkang monitor wonten ing streaming YouTube. Wah, ya matur nuwun. Delong-delong sik ya Mas. Delong-delong monggo, sik ya. Ayo sindane mikir diangkat semua. Wah, Ayo. Ayo. Mikir diangkat kabeh. ruang saku iki jan agar lanjene nyanyi jan kaya juragan. Iya. Ya. Iya. Iya. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau, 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 harimau ya. Tak pernah ucap hancur hatinya bersepai. Harimau, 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 harimau melayang. Ya.
Gumiak regeng gumarenggeng. Cocok karo suasanane Mas Gareng dasare ya piyayi kemiri kene ya piyayine sayuk rukun cancut gumregut anggene bebarengan karo Pak Kepala Desa mbangun desane. Jumeneng riyen Mbak Tatin menika sisan. Enten pamundhut rengu bareng karo Nduk Winong ya Nduk. Ayo wah Winong iki kemiru tembang dhewe kuwi. Kan mau makan gaji buta lo ya. Sate malah rati toke. Iki karyanipun Eyang Suwargi Wangsa Subagya Tulungagung nggih gurunipun Genduk Winong ingkang menciptakan lagu Rengu menika Mas Gareng. Wah nggih nggih. Nganu rengu nggih. Ajeng mawon nggih. Rengu. Ngapa? Ora iki lho. Anu iki sing diarani isen-isening apa tontonan ya kudu ngene iki saiki. Lah nggih. Iki calurung iki dipangan sengi rantek. Kaya ngono dipangan, dinikmati suarane. Lah padha wae dipangan karyane. Wah iya nggih. Nggih. Lajeng kemawon, monggo gemene wekdal nggih. Nduk Nang. Sejak ikatan rengu enten alam niku dene sampun dangu. Ayo ke Mas yo. Wes
baru Raden Sugeng Nyimak. Bebasan sakomo kaya senteni kumambanging selor langke Intes Sapri Sugeng Laras. Terima kasih, Pinong Nawangse.